RT kok di sepine yo. Lo dudung. Po. Lho, lah apa kono kene kondung? Ketepaan. Lah apa? Kono njunjung mixer iki. Lho, ge apa? Kate cek sound. Sindi. Di kono mburi. Lho. Ya ketik intone kon. Wis tenang ae ta lah ono. Uang muka enggo. Lho, temen kon. Rokas kok. Awas kon gak ada. Iya, ayo. Iya, tak emang njunjung. Iya, njunjung dhewe. Iya. Ayo dindi ki ngene karo Kono aku. mburi ayo. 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 Wah, seru kan gangan deh kalau dong. Tak gawe Jackson nang mburi kono lho. Nyele dulu. Apa-apa sih berkak kontol lain. Tak nyele dulu. Engko tak gawe Jackson nang mburi kono lho.